iso. Ya. Kayu keten, kayu gede keten tak dilingkuh leren dhisik, Ton. Ngesot yang kono nyapu. Oh, Ton katok kuwi kotor, Ton. Kayu gede jengkok apa kae lho. Iso jembleng rasane kowe. Linggo mbok kon ngesot kaya anu ya kotor tok. Ora mikir. Nek kono mbah-mbah katoke kepol-kepol sambat. Kene lho. Jembleng aku kok. Wong kok kongkon ae senengane. Ya sampean wis ngongkon ae. Kok iso sampan-sampan dak kowe ngongkon-ngongkon maju liker tanduri kangkung. Yo aku ra iso wong wedok, ra iso cepet. Karo wong lanang. Wong leren ngene iki ya karo udut. Udut ku jemokne kene meja. Leren kon nyongo ngombone kali gelas. Jono udut dhisik. Oh, kongkon kok mahau-mahau tak. Lah, lara kok barang ra go. Lho, jengkang tenang. Lan jembleng aku. Rokok ya suwi ne ya, mbuh. Jen. Jembleng rasane kok.